Bas, lapo? Caring, Li. Caring? Ya. Lamba wedok nanti? Boh, jadi pawon nih, Mang. Oh, ya wis, engko sampean sampai nih, ya. Aku tak pamit. Nanti? Tak kerja. Oh, kirane pamit, anu. Ya wis, aku pamit, Mbah, ya. Hati-hati, ya. Sampean ya hati-hati, Mbak Mbak wedok si rukun. Ya. Wis, tak tinggal, ya. Ya, hati-hati. Mbah, di sini angkat mang. Yo, caring. Walah ngono tak golei. Wis ngopi porong ya men. Wis tak sakmu ya man. Oh, lah kok sepi Supri nanti? Ta saya pamit. Oh, ngono iki gak pamit aku arek iki. Oh, kurang ajar. Kudune pamit kabeh. Lah iya. Sopo mbah iki, Mbah? Mbah, lho wanteng ya? Iya, pauti dhuwur. Kalau zaman buku ini. Nanti bapak nak ini lah. Nanti yo. Oh, anu eh. Nanti. Nalun eh yo. Apa nang alun-alun ki? Ayo es, pena. Pena. Ono apa dek kono? Oh, anak hiburan mon kono. Anak hiburan yo. Yo. Yo, sayu. Terus bapak. Ya aku kok kesel kabeh sih, sepedai ketilang. Oh iya. Oke. Mbak Kia. Yo, tak uangin. Kapo kok kadang nyilih mai. Yo yo. Yo. Ayo sih. Ke jalan. Yo. Tak nutup lawang. Yo. Eh tak jual sandali. Oh iya. Nah, aduh dulu. Nah, sama sih bonceng yo. Yo siap. Yo. Cantol. Yo, makanya punya paknya Pak, Mbah. Sik. Mbah. Es, tak nih, Mbah. Oh, yo. Nih, Mbah, Mbah. Tunggu sih, Mbah. Arep. Awak dhewe iki nang ndi, Mbah? Iki ade mumpung di ngampang. Di sambang nang gini Mbah Segalor. Sopo Mbah Segalor ke? Mbah Segalor ke yo sing niku ing Bedah Kerawangi ngantang. Oh iya Mbah, aku lali. Dadi diselakno. Cuma nek nang kene terkenal jenenge Mbah Abdul Adim Baitowi. Nama komen dhe ndi Mbah? Ku awak kono kok dhewe bareng mlebu ngamburi. Yo ayo awake dhewe rono ah. Yo. Lek nang kene di hari-hari tertentu biasae enek pengajian agung. Dino opo iku, Mbah? Biasae sih Jumat Legi. Oh, ben Jumat Legi, Mbah yo. Yo. Tak teru aku, Mbah. Yo, makane kita ruwi cek gak padha lali kabeh. Lek niki niku enek. Ulamae. Yo, nggih-nggih, Mbah. Yo, sayo rono, Mbah. Ya wis, cu. Yo. Kocalan gua. Ya.
Matunglo salamunglo ala toha rasulillah sholatunglo salamunglo ala yasin habibillah smat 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 ala inna fisikurba jami'u rimaroi. Aku ngene iki, Mar. Are dadi bos kopi. Aku sih sampean, Mbak. Sampe izinku lek aku nyambut gawe ngene iki. Ora. Tenan. Aku pentinge halal nyambut gawe iki. Yo lek ngono yo ora apa-apa, Mbak, iki yo demi cinta aku koyo ngene iki. Tapi izin aku mbek sampean nggih. Aku karo wong desa-desa kono aku nggo dianggit nyambut gawe ini penak, bayi dadi marbot. Ora apa-apa. Tenan, Mbak. Masuk ngene pun yo gawe niat ibadah. Yo ngono le. Nggih, Mbak, nggih. Napa iku bojoku yo ibadah le. Yo. Penting halal itu insyaallah barokah. Ngono Mbak Mugi. Ya wis ayo lungguh di kono ayo. Omong-omongan. Ayo, tak critani. Ayo. Ya Mbak, jalan, Mbak. Aku teh sama ceritani apa, Mbak? Lho. Tak ceritani yo. Iya, iya, iya. Tadi aku ki mangke dijambahmu iki le. Iya. Berkunjung nang leluhur kita dulu, Bedah Kerawangi Ngantang. Iya, Mbak, aku ki tau krungu Bedah Kerawangi Ngantang, tapi aku ki yang mono yamin ini raro aku dunungi ki sapa ki gak ro. Ya sampean dadi anu ndek kene kok gak ngerti. Iya, Mbak, aku dadi marbot nang kene iki ono 2 bulan. Tapi gak krungu aku. Nah, iki takon nang bae sapa jenenge? Piye Mbah Lanang? Bedah Kerawangi Ngantang. Nek Bedah Kerawangi Ngantang ku le jenenge Mbah Segalor. Oh, nggih nggih, Pak. Nek kenalin iki ne Mbah Abdul Adim Baitowi. Berarti iki kudu diziarahi, Mbah. Iya, kudu. Soale leluhur kita. Ngono. Saman ngerti makom ini? Laro, Mbak. Masjid Baitur Rahman. Oh, Baitur Rahman. Yo sing tak penggawean iki no, Mbak, lek ngono. Astagfirullahalazim. Mangkane lek ono tamu-tamu opo-opo cek ngerti leluhure awake dhewe yo, Mbak yo. Yo. Yo yo, Mbak, aku kae teru, Mbak. Lek ra sampean eling niki mangko, aku gak ngerti. Yo yo yo. Matur suwun aku, Mbak. Ya ora apa-apa, yen cene piye? Iki opo iki kok ngene-ngene iki? Ya alat pel, Mbak. Lho, aja dirutone man anu. Iki penggaweanku ya ngepel, nyapu-nyapu, rejek-rejek sawang. Wis mari warung mri, lek mau ngepel. Dereng ya, Pak. Ayo wis dadi narek ni. Soale watune salat dhuwur diungkas. Lah wonten Mbah kula, kula mboten penak. Alah, sae pundi niku, Mbah? Ya ya sambang-sambang nang makome. Kuwi lha teng makom kuwi. Nggih. Lha sampean kok cemerep. Lah kula lak saking mriki, Bang. Sing masjid nggih sami mawon marbot. Lah niki kok mboten cemerep, tapi kula mboten cemerep. Tasik tas, Mbah.
yo dikenal nih kambe leluhure yo Mbak. Lagi kok ora ngasih gawe masker iki. Yo kuwi. Mbah sampean gak mau masker. Niki wis tak masker iki mbek iki lho. Mbah Lanang, Mbah Lanang kok. Mbah Lanang piye? Mbah. Apa? Masker. Masker tutup. Apa iku? Yo masker, Mbah. Oh, tutupe cangkemmu ah. Iya. Apa le jenenge ndek ini? Brangus. Brangus, Mbah. Oh, ala brangus. Keri, Mang. Wah. Yes, Pak, sepurane ya. Ya, meni-meni mana dari masker pri dihiling ni bapak iki. Nggih, nggih Pak, nggih. Ya wis tak nutupne nang buri. Oh iya. Nang marekno salat dan salat zuhur. Beres wis iku tak marekni sik jagongan ya, Pak. Ya, wis tutupne pekerjaanmu, beres. Tunggu Mbah ya. Ya, tak tunggu dek kono. Aku cek ngerti, Mbah. Ya wis, marekno wis. Wis siap. Ayo, Mbah. Ya, ya. Jalan. Yuk.